ingkang kula hormati, derek tepang nami kula Wahid. Sinten Bu? Wahid. Nggih. Isi munggur nyemplung neng kali. Ayo. Oh, baleni neh, wong dadak diabani lho. Isi munggur nyemplung neng kali. Rupane ireng, rasane pait. Ayo sedulur do sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas Wahid. Le. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah sore hari ini kula saged makempal, saged silaturahmi wonten ing masjid menika. Alhamdulillah nderek bingah, ndelek remen jebule sedulurku ana ndrono ya akeh. Alhamdulillah. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Sholawat. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, kepanggih kalih kula niki pertemuan perdana dan pertama nggih Bu nggih. Sopo to kayak oh alah jebul Wahid to. Nggih alhamdulillah kula Wahid saking Sorowetan RT 23 Desa Dukuh Pengging Kidul Pasar Pengging Kidul Pipo Bapak Ibu. Nggih, alhamdulillah sore